emengmu. Wis. Kok emeng walu? Kowe ngerti ra, pembayaran iki butuh pajak. Paling pajak emeng 5.000. Kok iki 200? Lho, ya sakarepku sing narik pajak kok ya. Sesuk meneh kon ra liwat rekeningku. Lah ngapa? Lah ya rekeningku ki tak gawe ora dienggo kirim-kiriman duit kaya kowe kok. Ya mau aja disebarke. Apane? Nomornya rekening. Nomorku ki lho, tak gawe rekening ki ora dienggo liwat dite sinden ki ora tak nggo nyinggahke duit kok. Mengko dienggo liwat jaluk gubuk asmara liwat rekening ke Pak Seno. Lanjur kon aku kepretan apa? Ora lho, lek omongan gak mecucu-mecucu kowe ora copot. Mecucu kok tak iling-ilingi. Lah jenengan kok ya wong kowe mecucu ora tak iling-ilingi kok. Copot kuwi lho, untune kaya arep copot. Acan kendho kok wisan. Iya. Karang wis tuwa wis. Utang lho. Iya. Utang, Pak. Ya, nya. Mbok. Piro ki mau? Iki lagi 500. Hah? Rai-rai ngapusi. Padha. Ya. Matur nuwun nggih. Oh, wis genep. Nuwun nggih, Pak. Ayo. Nek mlaku ki madhep rono ora mundur. Oh. Lah. Oh, jaluk. Jaluk diapake. Bar nampa det kok mlaku mundur tak kira. Bul saka mburi. Iya. Lah ya ora apa-apa ya, Mak. Nggih, matur suwun. Den kok lagi ya? Alah. Hayah. Ya wis. Ya suwe-suwe ya iso tenan lho, Nak. Iya, suwe-suwe iki ketoke menang-menang den kuwi ketoke ada sesuatu. Iya. Paling kalau denku mung dinan iki. Nganggo jenggote iki lho. Nganggo jenggote kuwi